panas curhat terus, muka-muka iso sak kesok kepetok sampean, seiso saling marah sampean. Amin ya Allah. Amin. Baterainya kan terus itu. Di topak wih. Halo, Pak. Waalaikumsalam. Rodok rono ra ketok lah ngono. Pak, wong nom akeh lupute, wong tua akeh pangabrone, sepurone sing akeh anake nek akeh salah, akeh klerune. Curhat terus, muka-muka iso sak kesok kepetok sampean, seiso saling marah sampean. Amin ya Allah. Amin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis, Mbak. Assalamualaikum. Thank you.
kurang warak kowe. Kurang warak to, Leng. Ora ketok balik ndi le, Mak. Dong.